Kantor Kecamatan Kepung. Ke kiri Sukorejo, ke kanan arah Puncu. Kita lurus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari depan kantor Kecamatan Kepung menuju Waduk Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Terkenal hujan ya. Depan itu ada perempatan, ke kiri Sukorejo, ke kanan arah Puncu. Kita lurus arah Kepung. Ora krasa tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi, neng Waduk Siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misano, watu kali konto uga melu nyaksekno, nanging cedule sliramu mudo tresno. Duh wong ayu, apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu, aja mung karana ulap karo kebyaren donya, ninggalake aku
kang lagi nandang nestapa wong walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadya siman sliramu nate prasetya Halo Mas Jaya yang enggak sesek Mas Jaya. Waktu kali konta uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu Panene ke kanan Kampung Baru Wonorejo Notorejo. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Kan ada pertigaan Dalan iki yen asring pertigaan tadi kalau ke kiri arah Berumbung Jawa, kita ke kanan arah Siman. Ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadya siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno
Waktu kali konto Tantur gedangnya. Gedangnya urip tanami pisang. nanging jebule sliramu modho tresno. Golek sendok ada ya. Dohong ayu apa sajane karepku, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kepiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu. Mubeng sing etan ge karaoke ya. Lali karo Ana ase ora ya? Ana ase. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadya siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misah. Diurut ya tapi ya. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Doh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kepiaren donya, ninggalake aku Siapa ya? Mari acara. lagi nandang nestapa. Arepe to mari. Marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo muga sliramu bahagia. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah,
dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur, atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing, atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi, neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satu, aja mung karana ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa, mung weling marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu, aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Oke ya, penuh ya. Pokoknya boyang ya. Nang wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medha tresno. Oke kawan, kita sudah sampai di Waduk Siman, Kecamatan Kepung,
Kabupaten Kediri. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.